Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Selamat berhari Minggu. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung, kula panjenengan ngriyayakake Allah Triniji Maha Suci. Sasampunipun rampung kula panjenengan ngriyayakake Paskah kanthi mangsa Paskah katutup riyaya Pentakosta rawuhipun Yang Roh Suci. Minggu saklajengipun kula panjenengan ngriyayakake Yang Triniji Suci Allah Tritunggal Maha Suci ingkang dados kapitadosan kula panjenengan sami umat Katolik, umat Kristen Protestan. Bilih Allah menika setunggal nanging rawuh menyapa umat manungsa, menyapa donya lumantar utawi kanthi cara tigang pribadi, Allah Rama, Allah Putra, Allah Yang Roh Suci. Wonten ing Katekismus Gereja Katolik dipun ngendikaaken ing nomor 189 lan 190 magayutan kalian kapitadosan menggaing Allah Triniji Suci, Allah Tritunggal Maha Kudus. Kula wacaaken. Pengakuan iman untuk pertama kalinya diucapkan pada kesempatan pembaptisan. Pada tempat pertama ia merupakan pengakuan pembaptisan karena pembaptisan dilaksanakan dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Matius bab 28 ayat 19. Maka kebenaran-kebenaran iman yang diakui waktu pembaptisan disusun sesuai dengan hubungannya dengan tiga pribadi Tritunggal Maha Kudus. Dengan demikian, simbolon mempunyai tiga bagian pokok. Dalam bagian pertama dibicarakan tentang pribadi pertama dalam Allah dan tentang karya penciptaan yang mengagumkan. Dalam bagian kedua tentang pribadi kedua dan tentang rahasia penebusan manusia. Dalam bagian ketiga tentang pribadi ketiga, pangkal dan sumber pengudusan kita. Itulah ketiga bagian pokok dari meterai pembaptisan kita. Wonten ing Katekismus Gereja Katolik kala wau dipun ngendikaaken kula panjenengan sami kabaptis kanthi rumusan dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Menika tigang pribadi ingkang dipun kenal dening manungsa wiwit alam donya saisine menika tinitah ngantos sakmenika. Kados pundi alam donya saisine menika tinitah gegayutan kalian pribadi sing sepisanan Allah Yang Rama. Lajeng kados pundi manungsa ingkang sampun dawah ing dosa amargi nglanggar dawuhing Allah nampi panebusan lumantar pribadi kaping kalih injih Allah Yang Putra utawi Gusti Yesus Kristus. Lan kados pundi rahmating panebusan sih kawilujengan menika kajagi lan lestantun injih menika lumantar Allah Yang Roh Suci ingkang tansah paring kasucian. Temtu kemawon menika saged dipun pahami rikala kula panjenengan nggih mahami kados pundi sejarah keselamatan Allah tumraping alam donya saisine mirungganipun tumraping umat manungsa. Riyaya
Allah yang Triniji suci menika saksampunipun Paskah kula panjenengan estu ngakeni bilih Allah Triniji suci tansah manunggil wonten ing gesangipun umat manungsa lan dados pribadi-pribadi sing njaga lan ngayomi kula panjenengan sami supados ngantos titi wancinipun ing sakmangke saged wangsul malih nunggil kalian Allah ing swarga. Rahmating panebusan boten saged kula panjenengan jagi piyambak mawi daya dayaning kamanungsan menapa malih namung kedagingan, ning rahmating kawilujengan lan panebusan dipun jagi dening Yang Roh Suci juru pitulung sing kautus dening Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 3 ayat 16 ngantos dumugi 18. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang Nikodemus, saking kasok tresna dalem marang jagat Allah maringake putra dalem ontang-anting supaya kabeh sing ngandel ing panjenengane aja nganti nemu tiwas nanging darbenana urip langgeng. Jer putra dalem mau diutus rawuh ing donya perlune ora arep ngadili donya nanging nebus donya. Sing sapa ngandel ing panjenengane ora bakal dihukum nanging sing sapa ora ngandel wis katiban pangadilan marga anggone ora ngandel ing asmane putraning Allah. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak aos menika konteksipun Gusti Yesus nembe wawan pangandikan kaliyan Nikodemus salah setunggal tiang Parisi ingkang sacara sesideman kasengsem dumateng Gusti Yesus lajeng ing wanci dalu sowan meneng-meneng lan nyuwun priksa dumateng Gusti Yesus bab maneka warni pakaryan dalem ingkang dipun ngendikaaken Gusti Yesus menika bab lair maneh supados saged nampi Gusti sawetahipun nilar manungsa lami nuju manungsa sing enggal. Lan Nikodemus nampi pitedah bilih Allah ingkang estu tresna dumateng donya dumateng umat manungsa maringake putrane kinasih ontang-anting supaya kabeh sing ngandel aja nganti nemu tiwas ning ndarbeni urip langgeng. Putra dalem Allah ontang-anting injih Gusti Yesus kautus dening Allah supados nebus dosa-dosaning donya. Nah menika misteri kawilujengan dalem Allah ingkang wiwit sakawit sakjatosipun ing Taman Firdaus utawi Taman Eden manungsa tinitah menika sampun diparingi maneka warni sing penak lan kepenak ning merga rasa penasaran, rasa pengen ngerti, pengen kaya Allah sing maha kuwasa, manungsa terus wani nglanggar dawuhing Allah. Lan wiwit menika Adam kawa dumawah ing dosa lan anak turune Adam kawa nggih winengku ing dosa.
Pengalaman bangsa Israel ingkang dados bangsa pinilih saking Allah wis dipiji, wis disucikake ning pranyata ya tetep wae padha dumawah ing dosa. Karakter manungsa sing luwih seneng dumawah ing dosa lan boten setya dumateng Allah, ning Allah tetep setya. Mila Allah terus ngutus putra dalem ontang-anting nebus kasekengane manungsa merga luwih seneng dumawah ing dosa tinimbang setya marang Allah. Nah menika kasok tresna dalem Allah sing kersa awit saking tresnane ya wis ngorbanake diri supados manungsa ngerti kawilujengan menika kanugrahan dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.